Pinandara kakonang sorotan pacang ilahing Nomastu Purnama Sijem Hawitu Mastu mring giwang jagat karono sira tondo kawisisaning bisana Jirantur katutur tetela kuat mihrab dieng paradya winursita upama praming naskara Dia karana jaman purwa murwani jroning carita ri kalenggan samangke ingkang minangka bukan carita saged sinebat negari panjang kunjung pasir wukir loh jinawi panjang marang adewe kunjunge ku dhuwur pasir samudra wukir gunung minangka bubahan carita rakaya negari Ngastina panjang caritane dhuwur kawibawane ageng perbawane negari ingkang kajana kapriya ingkang kathah awedok ingkang yasa negari Ngastina pandhita kang wis ndongkap kawruhe mateng lakune wong muskatarimah mring dewane sang begawan Parasara ingkang ageng sutapane hambabar negari Ngastina pramila datan mokal negari Ngastina katon ayem-ayem tata tiniten gemah ripah loh jinawi para kawula datan wonten ingkang kiranging buga kiranging busana bebasan siti negari Ngastina tinaneman debok araja tukul puspita ingkang ngrombyongi karya wulwetuning negari Ngastina para raja Patmanca praja kathah ingkang sami manglung datan sarana ginabek ing ayuda ingkang tebih tumiyang ingkang celak manglung hamung arsa ngayem wonten negari Ngastina handhedepa kekadangan mering Sri Nalindra ing negari Ngastina para negari Patmanca praja sami lelinton wulu wektu kinarya katentremaning para kawula pila datan mukal dagang lelayaran lumenting saben warsa
kathah para liyan negari ingkang samya kepengin kapilut dening endahing negari Ngastina mewah katentremaning negari Ngastina awis saka murahing boga lan busana. Saking tentreming negari Ngastina datan wonten sameh kawling kang samya nglampahi maling gedhak ngecu miwah nayap samya tumungkul ing ngarsa Sri Nalendra. Awis Sri Nalendra tansah peparing dana datan milih awon saening wadya. Dupi kathah lelabetaning tumrap negari kaparingan kanugrahan. Lamun to sentananing ratu pikantuk minggahing kalenggahan, lamun to para kawula pikantuk kanugrahan wujud Branarta Branya Picis. Para kawula tansah sumiyuk semoga astu padha ngayahi karyaning praja. Lah sinten to ingkang jeneng Nalendra wonten negari Ngastina? Lah punika Sang Prabu Duryudana ya Sang Kurupati Tri Mamangsah Gendari Suta Desta Rastrawatmaja. Kepareng jejuluk Sang Prabu Kurupati awis Sri Nalendra angrenggani negari Ngastina ngratoni darahing bangsa Kuru. Duryudana dur angkara Yuraharja dana marang paweweh. Nadyan Sri Nalendra lenggah dampar sinengkuyung dhateng para kawula mila dhateng murkal ingkang dipun paringi kanugrahan amung para kadang ingkang cinelak mring Sri Nalendra. Mila dhateng murkal para kadang kula samya tumindak ingkang didi saktrepe kumalungkung sepadha biyah satmah kondange maca praja para kadang Kurawa tumindak culika tumindak angkara murka seneng nyahak pemenang liyan. Ya Sang Tri Mamangsah Tri tetelu mangsa ing ayuda Sri Nalendra wis manjing ayuda anggadhahi tri prakara gegangipun. Lamun maujing perangan datar kersa mundur lamun to dereng tumekaning ralis. Ya Sang Gendari Suta Nalendra Ngastina yekti putraning Sang Putri Gendari saka Gendara Desa. Ya Sang Jaka Pitana Arikala jeneng Nalendra Sri Nalendra maksih jejaka dereng nambu cilaning akrami nanging kalenggahan menika sampun namboyong putri Mandaraka Dewi Banawati minangka dadi sising Sri Nalendra minangka pandom-pandoming para wanita ing negari Ngastina. Ya Sang Kurupati Arikala semana Sri Nalendra kepareng jeneng nata lenggah dampar siniwa kadhep sangya para kadang. Alasena ingkang mungging wurinya Sri Nalendra ngangluaken jangga niringaken karna lir muka konjeming Pratiwi. Nadyan yukswa sampun ndungkap lah punika pinitados minangka perangkanipun Sri Nalendra. Satria ing plasa jenar Rekyanapati Harya Sengkuni ya Sang Tri Gantalpati. Kondang lamun Sang Tri Gantalpati dadi pepatih ingkang julik mila marambah makaping-kaping damel cintrakanipun para kadang Pandhawa awis saka pokal gawene Rekyanapati Harya Sengkuni.
Reganapati Harya Sengkuni hangadhepaken pinandhita ing Sukalima Sang Begawan Durna Yodhah Nyang Kumbayana. Pinandhita kang wis dungkap kawruhe buntas kawruhe. Bebasan idu dumadi sabda dadi. Nah kalau samono Sang Pandhita Durna Yekti satriya saking negaring atas angin kepareng manjing ing tanah Jawi, kepareng dadi guruning para kadang Pandhawa Mirah, para kadang Kurawa. Buntas jroning Maranata gelaring aprang, buntas jroning memulang ulah jemparing ngulah godo. Mila pantes kinarya dadi sembahaning para kadang Kurawa. Sang Pandhita Durna wau nadyan to pandhita datan milih ing pakarya. Mila datan mukal meneng alor ngidul mbeta cecok. Kala mangsanipun saged benakaken griya. Sang Pandhita Durna mengkeraken Biswanira rayi dalem rayi nata ing negaring Astina. Satriya Tirta tinalang Raden Kartamarma ingkang pitados dening Sri Nalendra. Minangka Maranata para kadang ingkang sami ndhek bocaos. Raden Kartamarma mengkeraken piswaning Karta Denda Kartapaya. Sedaya karta mlempak, sedaya dur-dur mlempak. Awit ing kalenggahan menika dipunanggep parepatan agung ing negaring Astina. Blabar panjaya samudra kang tanpa tepi pangageming maneka warna. Ana ingkang saking Saloka Sesukya Kencana. Lamun kasorotan Hyang Pratangga pati-pating karyepating palancur lirwana karembuning wangsa. Natkala sampaya kagiat Sri Nalendra awit kaya kedawan daru saking antariksa. Sawanipun Nalendra Surateleng Prabu Stija Bumantraka Sura ndadosaken kejot Sri Nalendra. Batos sing sinarya dupi wonten wigati menapa Prabu Stija kepareng marak swan wonten negaring Astina. Horeg para kadang Kurawa awit rawuhnya arat Prabu Stija Bumantraka Sura. Latkala samono pancinya Sri Nalendra arsa lenggah dampar sinaka apa to ingkang minangka tandha. Abdi dalam sakembaran kini nyasaken prisa dumateng Reganapati bilih Sri Nalendra arsa lenggah dampar siniwaka. Song-song agung gilap Cumlorot pindha daru tumurun. Wauta para kadang Kurawa dumulas Sri Nalendra wis arsa lenggah dampar siniwaka. Sigra Maranata sajuru-juru. Seta kumpul samya seta ingkang abrit kumpul samya abrit. Ingkang abrit kadyawarga kawelagar ingkang seta kadya kuntul neba. Ingkang kuning kaya parikang ragya gumadung. Horeg para kadang Kurawa nyesek yanira suman ambata rubuh. Mung arep samriksani sarta hangurmati jumujuling lenggahnya Sri Nalendra.
langenan dalem gongso katitih munyoladrang mangungkung kumlebeting bandira kadya Kartika tumurun sinarengan song-song agung milat mawa cahya blabar panyayah samudra kang tanpa tepi cipta wirengganira para kalwang samya ndherek siba caos he kanca ngangsek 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 kanca ngangsek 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 sak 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 mong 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 ninggalan yen aklar aklar muncar dina ler kegonan Arsamya Sri Nalendra Langgasini Waka Sri goyang lenggeng Sri Nalendra marwa sing sang marju donggo milang ngono marju bonjo milang sagung prosentana kaya sagung putri busana keprabotan maneka warna kahaji
samya ngambil upacaraning Sri Nalendra banyak dalang sawunggaling Sri tinaning pasewakan sono maneka warna sepak puspiteng udyana miang panjrah sarwa rukma ranggeng manik narawata Obro prabanyosu mirat kenyaring teja leliwaran lerki alat sisiring dade wibuka kantamre minggit kajuping Rutama Andra separan mangambar kongas sebaran mangambar kongas ganda iro
ngobaki pasiwakan tandya katining kang hawan sapa-sapa niki ngastina semantara tekeng kurunarya kan mojanaka sang dulur Narada tumedhak ing Marcapada Jagadiwa Bathara mugi Gusti tansah hangayomi sagung dumadi paman Harya Sengkuni sampun ngantos dados sing kagiyaten penggalih manira pekenira pijiweten ngarsa putra manira paman kematian kawula nuwun nggih anak Prabu Grawalan pamundhipun ingkang bapa sinareng tampi dawuh timbalan dalem anak Prabu ngrumentah do ing wonten ing Jawi raos sing manah pindha pinggan sutya dumawaing sela kumepyur acara maras nanging sinareng cinelak dhumateng jeng Padukendra ing negari Ngastina kados dene siniram wayu swindu sawanipun ingkang bapa nggih nun kula napi darurarindwira ingkang kumarasan awit ingkang bapa mangertosi sedaya para kawula ingkang sami nandhang dedusan dosa sakit sayogi anak Prabu ingkang nyakitana dosa pejah sayogi anak Prabu ingkang mejanut semanten nggih bapa siang pantaraning tansah anyadong dawuh mbok bilih nampi pidana wonten ngersanipun Anggir Prabu Suyudana bebasan macan mangsa tegel mangsa bogori man kula atur inggih kecaken lenggah rika lengganik menika wonten tamu agung negari Ngastina Stijo ingkang sowan dadosaken kejut manah kula ih monggo kula timurba lan misesa nggih Anggir Prabu Suyudana sesembahan kula niki Pamandurna sampun ngantos kejut manira piji wenten ngarsa paduka paman Sukalima wala kocil gandha sulkon dina mamaluku hawala Grawalan pamundhipun ingkang Bapa ing Sukalima dupi dawuh timbalanipun anak Prabu ingkang bateng ingkang Bapa Sukalima nggih mbok pilih Anggir Prabu badhe ngundhut ngelmu ingkang Bapa ingkang kenciring-kenciring kiring-kiring ciring-ciring siang pantaring rati ingkang Bapa tansah sumadya namung kepareng Anggir Prabu badhe mundhut ngelmu ingkang buntas kawruhipun mlebet wonten sanubari kula dherekaken manjing wonten Kanthil Patunggun catur netra dhumateng Bapa badhe kula wejang ngelmu titik godhe
Ih. Menika ilmu enggal menika ngger. Tete godhe. Ilmu kok tete godhe. Sampeyan menawon patih niku dadi pendhita. Dadi geseh penemune mesti. Oh iya. Ih. Matur sembah sewu nuwun. Sanes wekdal saged pinanggihan catur netra dumateng ingkang putra. Nggih. Kula atur marayaken lenggah paduka menika Stijo Swati. Oh nggih, kula atur murba lan misa nggih. Anak Prabu Suyudana. Tirtanata kepiye kabeh kananing para kadang Kurawa. Muratur ingkang gamblang lan terwaca tak mirengake jroning karo kanthi wijang satala-tala. Allah lho inggih. Njeng Koko Prabu punden kula. Awe dawuh paduka ingkang sinuwun iku Koko Prabu sedaya para kawula boten wonten ingkang bringgang saking tatanan gajah tanpa sati sedaya samya sumuyuk sumungkem mangangkat karyaning praja. Nyawijing tekad njagi katentremaning negari Kastina. Mbok bilih wonten Patmanca praja ingkang badhe ngrebahaken paduka jemeng Narendra Astina cepatho dhumateng rayi paduka ing negari Astina kawula nun keparenga Rayi Jengadika ngaturaken sungkeming pabekti kunjuk sandhing putra dalem mawantu Kanjeng Koko Prabu. Yo ndadekke bombong rasaning pamikir tak tampa pakaryan kang becik wajib sira lestariyake mara prayogake sira sawaning ngarsaning sun Dimas Kartomarmo. Lho niki wis tak kendhawuh. Ngatos-atos nggih. Nggih. Ragi peteng. Ih. Paman Sengkuni rikal nggal menika badhe murba dhumateng yoga kula Stijo. Nggih. Kula semanggaken nggih ngatos-atos Stijo wonten negari Astina menika wonten pigatos menapa? Stijo sawise lungguh kang prayoga asat kang barayanto sengganging napas ingsun bakal mundur prisa ana wigati apa sawanane negara Astina. Stijo Bumantraka Sura. Allah lho inggih. Gerawalan pamudhipun Paman Aji Suyudana dupi nimbali ingkang putra Stijo. Langkung rumiyin ingkang putra Stijo nyaosaken sungkeping pabekti kunjuk sandhang padha dalem mawantu-wantu. Yo tak tampa puja pangestuku tampanana. Kaluwun inggih ngestaken dawuh. Kula cencang pucaking weni luwih benggul bundasih rumeseping prayoja ndadosaken cahyana-cahya teguh kayuanan Paman Prabu Suyudana. Sumengka rasaning pamikirmu sawaning ngarsaning pun Paman ana wigati apa? Ih, nyuwun sewu saderengipun Paman Prabu mbok bilih atur kula badhe nyinggol araosipun Paman Prabu. Sejatos ingkang putra Stijo Swan wonten negari Astina menika namung badhe nyuwun prisa. Takon bapa-bapa. Rancanganing dewa Bratayuda menika mengsaipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging menapa sabab dubuku samangke Bratayuda boten enggal kaleksanan. Menapa negari Astina kirang jago, menapa negari Astina mboten kagungan jago ingkang wiring-kuning nandingi para kadang Pandhawa. Aja waton bisa muwes. Wong Astina ora blereng musuh Pandhawa, ora wedi musuh Pandhawa. Ewa semono Bratayuda nganggo tatanan. Kudu digoleki ringking musuh. Apa bisa kowe nuduhke ringking musuh? Wah, menawi kula matur wonten Rasa Jengadika tentu badhe ndadosaken bombonging penggalih paduka. Bab apa? Kula caosi prisa. Menapa to sababipun Kurawa menika kawon kemawon kaliyan para kadang Pandhawa gayuh menapa kewara mboten ati kelampahan.
mapinten-pinten wahyu mapinten-pinten kanugrahan mboten saged jumawah wonten negari Ngastina. Awit menapa sejatosipun para kadang Pandhawa menika wonten buncinipun. Bunci apa sing kok karepake? Awit para kadang Pandhawa menika kagungan wahyu kekalih. Wahyu maninten lan wahyu widayat. Wahyu maninten ingkang mapan wonten ngarsanipun Eyang Utari. Wahyu widayat ingkang mapan wonten kadang kula Yai Angka Wijaya. Ora wis kemanah kula. Badhe telas tulisipun para kadang Pandhawa menapa badhe nglukra penggalipun menawi saged mejahi setunggal Eyang Utari kekalihipun Yayi Angka Wijaya. Lala ramyan ingkang driya lir nyawang candra katawangan semua ing tias kaduritan sekar kadung mangambar kongas maweraras retnaning driya tak rasa yen tak gagas kok bener atur mustijo mula Pandhawa apa wae tansah kasembadan apa wae tansah tinurutan winawang mring dewa awit kadunungan wahyu loro cacahe sepisan wahyu widayat wahyu ning ratu kapindho wahyu maninten bab boning ratu. Dos pundi paman? Ah nek kula cocok-cocok ning nggih niku kula aturi ngatos-atos. Stijo niku lek ampuh-ampuh, lek digdaya-digdaya. Ning menika tiyang bodho, ngeten. Nek nggugal stijo kudu sik ngati-ati mergo nek wong bodho niku kalah karo wong pinter. Wong bodho digampang digawe ngalor-ngalor, ngidul-ngidul lah niku. Nek cara kula kok gampil. Supaya digawe ngalor itu diplat. Kok ratu kok diplat anggepe kaya. Nggih. Pun sesuai kalian niku ngalor-ngalor ngidul-ngidul ngaten. Sampun ngatur paduka. Damel cintrakanipun Stijo. Awis Stijo menika milos digdaya. Kula atur pirsa nggih anak Prabu Sudana sakderengipun sowan wonten negari Ngastina, Stijo menika sampun sowan wonten negari Ngastina. Wonten Kumbayana, wonten ing Sukalima. Ngastan til-til. Sowan ing nggone Pendhita Druk nggawa til-til. Lho, tegese niku rene bocah karo wong tuwa ki ning pangertene ya nggawa gula teh apa ya? Munjung. Nggih. Mila sasampun pirembakan kalian ingkang Bapa. Pepunta ning Rebak
Kurawa iso unggul jurute perang Bratayuda. Kurawa iso gayuh angka mukten ning kudu mateni si angka 9 kalih angka Wijaya. Angka Wijaya kalih. Si Ut sapa? Utari. Awet menika dadi mbok-mbok ing ratu, ngeten. Tak negara mestine mboten wonten mbok ing ratu. Anane mboke penjahat. Kok reka-reka. Nggih niku. Mula kena ditulaja. Mboke ratu ngeten iki. Reka-reka wakne gundel Waribara. Kula pitados pangandikanipun Paman Durna Tija. Kula wonten dawuh aman. Upama aku lila, apa kowe saguh dadi senopati lan kowe bisa goleki carane mateni Angka Wijaya lan Utari. Mboten sagah awit saking menika. Saking menapa? Sampun ngantos kok namung para Kadang Pandhawa, pamonging Kadang Pandhawa kula sagah mejahi. Yen ngono saguh kowe tak musuhe Pandhawa. Yen kowe saguh muni saguh, yen ora muni ora. Aja nganti gawe dolanan rembuke karo wong tuwa. Sagah Paman Prabu. Seteja manguwun-uwun punuknya magulingan. Papa bela anak bela patining sang ngeling ana patining sang Pancatnyana jroning perang Bratayuda nata ing Dwarawati ngasta senjata dibdya narya mungkasing satu sakti sida permanem datan wonten Ebang Walaisik sedaya para kawula kaperbawan ngyanira rembakan nata ngastina miwah Nalendra Trajutrisna Prabu Stija Bumantrakasura dedap sidhem samira datan lumampah kekayon datane bah para kalih sami nderek siba caos amung pating kalisik pating garemeng panantara dangu kagiat para kang samya sowan depi mulat miyak sangya kang samya siba caos sapa tambuh sapa weruh Aragil Jodipati Bambang Antasena kacarita Prabu Stija depi mulat Bambang Antasena minggah ing Sitinggil Banaturata honcat saking pisowanan kanyana menawi to kadakwa menawi saged kajenengan wadinipun Prabu Stija Bumantrakasura.
Tata Prahasari tronton mring Sang Dwija Raning gadung kang malangku Sekar gaduh Kumas Gandanira Hakarya Wigana Paman Sengguni kula nggih menika Antasena ingkang swaduh janji laka iki mumbengi ngimpi apa ora ana apa-apa kok Antasena suwane negara Ngastina wurung tan wurung walah suwi ra ketemu kok ketemu pisan nganggo topi kaya mengkono sinten Sumpana ta Antasena oh tarani nek Sumpana Antasena kok Sumpana wiwit sore nemoni kula saniki dadi bocah malih oh dadi untune mboten nonton Sembrono paman Antasena sawise lungguh kang prayoga hasad kang warayanto sengganging napas padha Raharja swanmu ning negara Ngastina Antasena. Ya. Pangestune Pakde Duryudana slamet swanku, Pakde. Ora ning aku ora iso basa, ora iso nyembah sembahku, basaku tampanana ya, Pakde. Ya, tak tampa. Bojo pangestune. Wakmu tampanana. Ya, tak puncang tak cencang ning rambut tiba ning pundak dumaweng pangkon dadi Cahya Nur Cahya Teguh Kayuwanen. Anggir Antasena Raharja swanipun wonten negari Ngastina oleh pangestune Bapa Patih slamet. Oh nggih syukur. Prayogakna Bapa Patih. Jaya ya, Mas. Jaya. Awak sing ngene kok diajari ngetoprak prayogakna Bapa Patih. Kok sik to. Aja salah tampa. Aku muni Bapa Patih iki mergo apa? Neng negara Ngastina kuwi sepuh dhewe lak kowe to. Nggih. Apa aku salah nek muni Bapa Patih? Oh nggih, cocok. Oh nggih, syukur. Prayogakna Bapa Patih. Lah panjenengan ya sembrono. Sawise lungguh kang prayoga mara matur maloka prasaja ning ngarsane wakmu. Ana wigati apa sowan ana ing negara Ngastina. Mara matur tak midhangetake kanthi wijang satala-tala Antasena anakku lanang. Ya. Aku tak matur ning ngersaning Wa Prabu ning nek ana duna dungkaping aturku sing gedhe pangapuramu ya Pakde. Ya. Mong ngono, sadurunge aku matur werna-werna ning ngarsaning Pakde, aku tak ndongeng dhisik. Wah. Ha kok geguritan iki. Ha kok sesoran dhisik. Kowe meneng wae lak bandem watu saka kene lho. Oh nggih. Ngene Pakde. Rikala mau ngarep aku ki rak sowan ning nggone Rama Werkudara. Ora ning Pakde prisa yen aku ki manten anyar. Merga nembe didhawuhake
karo putrane Paman Janaka Herjunawati. Pakdhe piye yo gayuhke Kakang Saraja Kusuma ning Beja Antasena. Aku sing ditampa. Yo. Arene aku wis urip bebrayan duwe bojo. Aku rak matur ning asaning bapak, "Pak, kula ajeng omah-omah dhewe." Bapak le wangsulan prip. Arep omah-omah luweh ra luweh ngono kuwi. Coba. Njur piye karepmu, coba. Mboten ngeten, Pak. Rene kula niku arep omah-omah lak perlu sesuk duwe anak nggih putu sampeyan. Ngono. Ha sesuk manggone ngendi terusan aku karo putuku karo bojoku. Ngono kuwi, bapak le wangsulan Mata Murarti ngono kuwi. Aku kuwi ra di negara Ngamarta. Negara Ngamarta kuwi negara silian. Milih karo Prabu Ratu Ngamarta, Ratu Jim, Prabu Yudhistira. Oh, pinjeman to aku ya ngono to. Anjur piye iki aku? Lah, bareng ngono njur, njur iki kepiye leh urip, Bapa? Tak kandhani Antasena. Oleh ning bapakmu kuwi duwe lemah jembar. Kowe saiki ning negara Ngastina omong karo pakmu gedhe. Nek negara Ngastina arep kok lungguhi. Ngono. Mula swanku mrene kuwi Pakde arep njaluk negara Ngastina. Wis, kowe sak sedulurmu do lunga. Ngono. Wah, padha karo wong putus lotre. Langsung des. Wis. Kelakon nyekel cecok meneh ya aku. Pripun Paman? Aduh, pancen nggih resipun ngeten menika negari Ngastina negarinipun para Kadang Pandhawa. Paduka menika namung ratu sampiran tegese dadi ratu mung ganteni sadurunge Pandhawa gedhe. Lah sanipun Pandhawa gedhe monggo wis anak mendonong sementen niku. Upama njaluk lemah negara Ngastina mawaris negara Ngastina nggih pun cocok niku. Antasena, yen aku lunga kon lunga ning ndi? Kose Pakde. Aku ki ora tegel karo kowe. Wong piye-piye kowe iki kowe pakku gedhe. Kurawa-Kurawa ku ya sedulurku. Ngono? Hah, saiki ngene wae, kowe lunga ning Sumatera kono, babat alas terus gawe papan ning kono. Modar ora kuwi ana ratu kontramigrasi. Ana ratu kok kon angkatan transmigrasi nek liyane Antasena cah edan lak ora to kuwi. Bos. Nang kono nandur cengkeh, nandur wis macem-macem lah. Sawit, dodol sawit. Wis. Sawit kono ya apik. Wis piye? Kurang piye? Adol bakmi Jawa. Pripun Paman? Aduh, kula mboten saged matur menawi kaliyan Antasena. Paman Durna kados pundi? Menawi kula mboten saged matur kula ingkang badhe manggi Antasena. Durna panalinganira. Durna dahe puteking Kurawa. Linenggak jangganira sang Testa Jumana. Antasena. Wah iki Mbah Durna. Aku. Mbahmu. Kok maju tanpa tinimbalan ngopo, Mbah? Ngerti ya Antasena? Negara Ngastina saiki dipasrahke ning aku, abang ijane negara Ngastina. Durna sing mengku. Lho, kose. Tegese mengku kepiye kok dadi negara Ngastina dipasrahke Eyang Durna. Yen ngono aku sing ra lila. Lho, kok ora lila sebabe piye?
Merga ngene. Negara Ngastina kuwi cetha darbeking para kadang Pandhawa. Ning nek Eyang Durna iso nyekel negara Ngastina tegese wong Ngastina kuwi urip ning tanganing penjajah. Merga ngapa? Dongengane para sepuh Eyang Durna kuwi kudu asli wong tanah Pulo Jawa. Ayo. Ora asli wong negara Ngastina. Eyang Durna kuwi wong atas angin. Putrane Prabu Baratwaja. Mbiyen apa neka ning tanah Jawa kepengin golek ngelmu lan ngaruhke ngelmu-ngelmu saka ngatasane dinehke wong-wong. Ning kowe dadi anak Swatama. Lah rene kowe golek pangan kuwi 21 dina mula kowe duwe sebutan gondok-gondok 21 dina mergo golek segondok suwene 21 dina. Macam-macam. Cocok karo catetku. Sampeyan kendel mawon Jejuni. Ha krungue kaya meneng wae ya melu ngrombong kaya. Monggo yen tak rasa kowe iki kaya uriping penjajah. Para kawula kuwi nek dijajah uripe diratoni wong manca ngrekoso. Merga diperes kringete ditekak gaweane ning dikurangi mangan lan ngombene. Ha kurali lho nek kowe negara Ngastina dicekel karo Durna. Njaluk piye? Pokoke aku rani lho. Malah kepara iki kanggo pawadan supaya Kurawa ora dicekeli karo Durna, wong manca praja. Aku malah kudu nglungake Durna lan Kurawane. Nah, wis Durna iki didringake. Durna iki nom apal nggon kepang kuwi wae. Jaran kepang. Catate. Lalu sak geleme dhewe. Nek sanajan piye wae negara Ngastina dipasrahke karo Durna. Mula Antasena kowe kena njaluk negara Ngastina ning kudu nganggo laladan Durna. Njur karepe kepiye? Apa mengkono, Pakde? Abang ijeng negara wis tak pasrahke marang Paman Durna. Aku ora bisa mengku kahanan iki. Ya, nek ngono njur karepmu piye, Yang Durna? Kowe sawetara tunggu ning jaban negara mengko ora sawetara wedal tak nehi keterangan sing gumathok sing sip. Kowe tenan ora kuwi? Yakin dokilin. Yakin dokilin ki apa? Yen ngono tak tunggu ning ngalun-alun. Cirike sak jam, gedhe rong jam anggar kowe ora nututi ana pendhita ora kajen ya dina iki. Wah, macam-macam wis tak tututi wis. Ora ketang ngojek-ngojek. Waji nyuwun pamit surti hati-hati digawa. Tijo kula wonten jawuh Paman Prabu yen ratu dienggo dolanan rembuke kepiye yen ratu padha dene ratu dienggo dolanan rembuke piye rikala mangarep kowe saguh gawe pati ning Pandhawa saguh ningkes Pandhawa nyatani durung Pandhawa sing ketok Antasena sing katon wae wis ndelik karepmu kepiye arep
gawe wirange Kurupati arep gawe sining Duryudana bakal ngilani jadane Duryudana. Waduh, Paman Prabu babar pisan mboten yen ngono kuwi arep ngilani karo Duryudana. Ayo tangkep Jojo kantaran bau karo Duryudana. Wah, Paman. Sesembahan kula ing Marcapada Paman Prabu mboten dumugi semanten raos ing manah kula. Namung kula kuwatos menawi pirembagan menika badhe kadenangan kadang kula Yayi Antasena. Mila kula nilar saking pepanggihan ri kalenggan menika Paman. Sampun menekaten nedya kula dodo. Sampun ngantos kok Kurawa medal saking Nagri Ngastina mrepeki dhateng Antasena. Antasena badhe kula panggi. Malah kepara kula lan Paman Dana Paman Sengkuni kula suwun mangke pirembagan pun Jawi damel cintrakanipun Angka Wijalan Eyang Utari. Nanging kowe Adura Sembada ora bakal apus krama marang aku. Babar pisan mboten Paman Haji. Malah kepara ri kalenggan menika kula yo pamit. Kula badhe mapakaken Antasena sampun ngantos Kurawa sagah mapaki Antasena. Sampun ngantos aliting penggalih. Setija kula nenten badhe saged ngrampungi perkawis menika. Kula badhe mendampingi pun setija. Mendampingi inggih kula atur pitados. Setija menika kena lara luputing pati awit kadunungan Aji Pancasunya. Dados kula kinten mboten badhe wonten ingkang nrenggalangi kurdanipun pun setija. Nggih. Bar kepekaten kula sumanggahan Paman, malah kula badhe anggadhang menawi setija saged ngrampungi makarya menika. Wangsul badhe kula jumenengaken ratu nampi negari Ngastina. Sigar semangka Paman. Sampun ngantos ajeng damel bicaraken sangya para kadang Kurawa. Minangka dados rawangipun anak kula setija. Silak nun boten tentu kula sagahe kepareng ingkang Bapa Madal Paselan. Ingkang Bapa Madal Paselan nggih. Surti ngatati duga-duga digawa. Kartomarma gawe nun.